Wayahe urape dimasak Mbak Ana. Lah mbayani delok urape, guys ki lho. Karo doktere malah kon go mlaku-mlaku ngono kuwi malah ora gerak sampeyan. Nggih, tinggo gerak mlaku mengarap mengguring. Lagi ceritani lagi ben oke ngono guys, ben paham mbak. Lah laren sik, laren sik. Iki awake dhewe gawe berkatan kok sore sampun. Nggih, suwun Mas. Gelar godhong. Jati. Kok kabeh. Ngalok, Mas. Oh, mana nek gak mana. Tebak iki. Jatuh. Kono, ngambil. Cara kucing. Pakano panuk, Kang. Pakano. Ya, iki persiapan bencaan. Ya ini ki tempe sing goreng di sore kae terus kae gawe payek. Siap lah, guys. Ya, kering dulu. Bumbu kering. Kok sedilu aja Mas? Dilu. Karena mesti ngarone badan nih. Udah dipesenkan. Orang mesti dipesenke terus ditunggu sampai sak rampungnya sak bari. Terus guys enek cambah, klopo. Sungono nang, masa sisi syuting go urip iku. Pak Sultan godhong. Iya di godhongnya. Godhongku digede embo-embo. Cukup niki turah ini. Turah. Selametan guys, neng tapi nih komen-komen ya pamilonan anak sing apa jenenge. Oh iya Mas, beda desa mau cara nggonanku ya ngono Mas. Apa yang gerbar anak wong rumah sakit teko omah ya selametan ngono. Kok ya gak jeneng barang lho, Dik. Iya. Jeneng barang. Wis niki pertironane iki ora tironan sih, apa sih? Syukuran, selametan. Ora kok ogak kok tironan, kok nek nyamiane kok tuku ae, guys. Apa? Oh iya. Tuku martabak kuwi ae. Wong aku ngerti wong-wong ki sing digoleki yo ngono-ngono kuwi Mas nek dikeki buah apa malah gak payu. Gak payu. Aku ndek nyawang pas bancaan sedina papat tak kaya buah rene wong dumuk kok. Tapi nek malah kaya apa kacang, martabak manis kuwi payu. Malah. Mungkin paling malah sing aneh-aneh Mas, kayak kudukan telo pun malah ngono gitu. Ora, nek wong kene dadi dituku ngono kuwi sambine panganane ngono kuwi ya. Kacang lho, kacang ngono. Kacang kuwi lho Dek, aku ndelok ngono kuwi kacang kuwi kok sing payu kok. Kacang karo martabak manis kuwi lho. Kacang itu juput piro iki. Tos mangan ya awake dhewe. Oh, ora Dek, nek kacang lagi teko langsung dipangani kok. Langsung digasak sik kacang kok. Kan karo ngenteni, kadang karo ngenteni di. Kuwi kacang digasak. Dia rokok kuwi. Martabak, kuwi nek rokok mesti martabak langsung disikat sampai gowo mulih nek martabak. Rokok iki makanan sing rokok lho. Lah Mbak iki kok sing sayang akeh guys Mbak iki. Alhamdulillah Mbak iki sing sayang akeh lek engko rezekine tak duduhne Mbak guys, rezeki sing konggone mulai dari sing saurung-urunge nang gone Mas Ajis aku gak roh, cuman sing aku sing ngerahku cuman konggone buke sing ngirimi ade panci-panci kuwi mbahmu entuk rezeki. Terus karo konggone apa jenenge sing karo konggone Bu Minah. Matur suwun nggih Bu Minah, pokok lemah terus Gusti Allah sing bales. Mengke rezekine kula sukane teng kene mbae, mengke kula kok Om ngerti. Yo, pokoknya makasih banyak, berkah barokah guys. Terus alhamdulillah awake dhewe iki yo entuk rezeki barang konggone Om Lampung, makasih banyak Om Lampung. Terima kasih Om. Awake dhewe muga jenengan sehat selalu, panjang umur dan family online semua tanpa terkecuali. Jadi pas kaine rumah sakit wis mulih ke rumah sakit, wis nang omah aku tapi saurane kontrol. Tapi lah ngirimi kuwi iki aku nang ndi yo. Oh ya wis nang omah ya bener. Dikekoki kemarin Mbak pas sakit itu pakai BPJS atau
tidak ngono. Biayanya pakai oh pakai Om karena sing ngurusikan kayak Madane paket terus Om Lampung transfer dhewe masyaallah makasih banyak ya Om. Terus kita dikasih rezeki sama Om Lampung ini untuk meringankan Mas Bagus. Om makasih banyak Om. Tadi bolak-balik aja Om Lampung wis tak anggap terus sampean kabeh lah dulure awake dhewe. Wong awake dhewe iso sampe koyo iki gara-gara videone sampean delok terus komen-komenan ABCD mulai dari komen sing mendoakan, komen sing rada unik, komen sing lucu. Angger kok operasi ngono kuwi. Jadi jero ki ben resik tenan. Iya. Kalau koyo sing ilune niku. Ilune kan Mbak Dene kan cedak udel. Ngono kae. Kuwi kabeh. Ngene dhewe mong. Nek sing gedene iki mau dipernah. Lah ya kan pas mentol tok kuwi. Lah karo dokter kabeh ditokne kabeh malah. Ya ini harus dikeluarkan memang. Tapi memang ini kalau Mbak kemarin udah dibuat jalan-jalan malah nggak bisa keluar karena Mbak udah apa dipakai jalan-jalan malah ini malah bikin bisa keluar dipenati dul ngono kuwi dipencati alhamdulillah lah guys pokoknya ya alhamdulillah kadang ki sampe ki lucu masih nganu kuwi nganune gak nili opo nili ya ora mungkin to guys wong seger beger urip nyekengkeng ora nyapa-nyapa we di gua lorong bukan nganu ya Allah lucu sampe iki kadene. Wah ya enek-enek pertanyaan. Mau meneh kok kasarane sing bekas masalah ngono kuwi. Lha wong sing nyoto-nyoto karo awake dhewe nek masalah nek apa ya tau ning kene tau apa we teko sprene we ya ora tilik ya enek kok. Anu opo ae ngono. Apa sih tilik rene urung tilik mungkin sik repot ya. Oh tunggal gedhek we ya enek kok apa jenenge aja meneh sing bermasalah. Ya awake dhewe ngono kan ora usah ngurusi urusane wong lho Mas. Apa jenenge nggih iki lak nganu Dik Mas iki sauran iki lho Dik. Kasarane iki ngono kuwi ngono lho guys maksude. Maksude iki ngono kuwi mungkin ya karena kan ya repot ya apa ngono kuwi ya. Cuma nek kuwi ya ora ngarah aduh ya gak berharap blas ora berharap ditiliki kuwi ora marai malah marai masalah. Marai beban pikiran mbahku malah guys. Pamit sakon bayi enak-enak sampean. Iya matur suwun sampean wis teko ya tak sawuri. Ngono. Bayar wis penak iki bang berarti prototip penak deh. Arek nganu rak sing kuwi lho Mas, nanah-nanah sak iso metu. Urok kuwi ora nanah Dewi jarene banyu lemak ngisore kulit jarene dokter. Lah kulit iki ada lemaknya to Mas. Lah ini ditokne metu abang-abang banyu nek abang-abang cebleh ngono kuwi lho. Oga abang wabing geteh kae gak abang cebleh. Kak Dewi. Satu minggu mulai Jogja. Juga yo nang mantul. Sudah nggih? Ora. Bumbun-bumbun ana dhewe. Salah-salahan. Sudah matang. Kok juse kuwi lah sing tukang masak, karo sampean. Enak lah karo juse. Astagfirullah, maksud saran kok dirasani wong. Disoteng jadi keranjingan. Ya udah lah. gampang kok didut ngono. Nek gara tak edit kena kabeh ketok. Pelanggaran kertuk ini. Masak lah enak iki. Seneng. Masak di mobil kadang mugi piye yo nek iki kadang kuwi iki rasane wis ambyar kok. Beda heeh. Engko nek Mas sing plung malah rasane pas. Nggo nyapok ngono kuwi. Wong kadang sing wis dipersiapno tenanan kadang yo. Roti bolu lho zamane Mbah Kapuk ping nglamar lekis sing
langit bolu handal ngono ya. Nek ana wong kok mulus iki. Delalae kalau kirek kai-kai lho, Mas. Bayi. Jawane brownies ngono ki lho coklat. Tos sampe pas wong yo handal. Ngono iki sik kaya kok awak. Kawak ya. Piye? Ngene entuk emboking kok mulus kok. Piye wis kondang ya? Bokingan sih. Padahal yo ahli gawe kuwi. Kandani apa-apa ki nek malah biak-biak malah malah gak dijarah malah jadi. Mas dadi betul. Karepmu piye? Menyoteng aku mas mongko ngono. Gai. Lo basang ra legi terus pentil kok. Semangka pentil cilik-cilik. Iki lho, lan koyo Kene jeruk nipis. susu. Semangka susu ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kami gak wedi iki cara timi yo glagepan. Ya sampeyan gedene gak cak nyop-nyop. Ora iso ngetet olah mulu. Iya sih setelah ngetet. Lah ngomong sweet tok kaya wis wis. Ngetet paling mangan. Lambe pedet ora sedeng kuwi kok apa nek. Surabaya dimii sampeyan sama gak ambekan. Bohong kok Mas. Ampun, Pak, ampun. Iki susu. Oke guys, ini jadi masake kali ini dipasarin di desa karo Mbak Ana guys, ket mau isuk. Kedingi dia wong Mbak. Ini borongan iki. Gorongan. Kok gak malok-malok? Istirahat ae. Kesel ya. Yo ora kesel yo ora. Iki syukuran selamatane Mbah Pomo, sampeyan jek nah guys soalnya. Masak-masak ke ben suro guys. Suruh ngene iki ala masak terus guys ning desa iki. Makane TikTok rame. TikTok guys. Gedung Jati iku. Berkat papat ini. Ane toke papat. Lah coba batinku aku terus duwe ide kan. Anu. Ayo TikTok. Jadi aku mlebu ben bisa mlebu ben yo. Bang telu. Terakhir peng papat kan kongguri. Sesuai toh. Rame kok. Aku nggo berkat langsung nang mlebu omah yang sesuai urutan. Berkat kok iki. Jadi pertamane iki tumbuh godhong jati kan urutane ngono. Durung jati sih. Berkat tumbuh godhong jati meneh. Papat lah rame ah nek ngene. Rame ya. Kok sing bumbune sapa sing diingi wakeh kuwi lho dawe lho marem tenan. Mana ada bumbu? Nggih. Mantep iki. Wakeh. Ya terah Ya udah ya Mas. Bos, kene uduk murah. Timbane bagian ini, guys. Anu kuwi sak ember karo sak lengser. Wakeh gitu. Lah masmu kuwi nek kae bumbu kan kabeh kan dadi siji. Lu aduk to ngono kuwi. Kene saran dilut. Ya emang iya. Yuk, Wok kalah ngerti. Iya, marem. marem tenan. Masmu kanan kok Masmu nom. Lek Mas mene getres. Ayo kuwi masmu nom kuwi. Kuwi wala Sing tukang lama. ikungnya biasanya Pak Lah RT. sing sing Pak Effendi. Nah kene ngempak pen. Lah pitik kan gede to, Dik. Tapi jago tuwek ketoke. Walat iki. Liyane wis bar nang anu, nang badi. Nah, ning maning. Ojo mungkin ngene. Ijo ya. Saking gedene kan tuwek to. Iya. Kuliahane ku wis bar kabeh to. Karen dan ayam. Karena tadi tapi cari dhewe. Kita sing gone masuk malah. Ngoten sing kaya masuk. Saya kira ilang makane. Lah. Goyo-yo aneh. Ora enak tek Wong mergo nek nulung kene kok mak tuku ikung. Di Menden iki gene ide. Menden wis diterno. wong alah nggone aja menek wong nggone lek dames ya diputerno kok. Iya. Nggone lek dames ya aku ra andum Pak Toto ning Menden, ning sumber wek tok.
Berkah panggonan yo kene. Aku yo wae Mas, kompene tok. Liyane yo dindomne ngono kuwi. Manu wonten sama Mas. Cuk dadi ora tamu yo ngono. Orang iki nyele dhewe. Zaman dhisik. Sampai ninggal. Nggak yo ngasih itu terakhir. Aku ya padha ae ning kene nyandeki aku nek. Apa ujuan? Iya. Aku bisa neng kono pas neng tulung jansane gak tau nyandak dhewe. Iya. Jarang. Anggerane bisa karo Mbak Yun iki karo kadang Mbak Yun dhewe kadang karo Bu Parkan. Ya lek Tri. Kadang ora iso mestine kan sing cedhak kan. Mbak Yun tau mono kan aku lah kan yo gak oga terus iki bancaan iki ngene-ngene gak sing ora kan sing ngaku cedhak. Wes wis langsung dipampesi Mbak Yun dhewe. Kadang ngono ya Mbak Yun dhewe kadang nek Bu Pare gak enak iku ya di kadang nek pas nek Lydia Kandu kae Lydia Kandu. Dia kan dulu sapa nek. Yo ngelas. Bedoro kala Mas. Bedoro. Yo nglasen Wong iki anu Mas. Olos ngono lho. Ae. Wong iki piye ya? Lho tonggoku mepet omah dhisik iki. Gandeng. Yo. Pindah ndeke. Ya terus omahe pindah ning lemah sing ngarepe Mbak Jin iki to awale sampe kono pas. Lah entek tragedi aku dimblek-blek ngasih pesok ra iso aku karo apa? Walah biyen jamane kuwi. Kene nek ngarani apa to? Barak. Blokang. Belum nganune kambil lho. Oh, barak. Kuwi nom lho dibayangno. Kuwi nom iki nek jaman dhisik kaya dienggo net jadah. Tapi digecekno aku masih lembut lho. Sampar gak iso mlaku aku terus sesasi turu ning ngene Bu Parwisar. Perkarane sepeda layangan. Apa jenenge buku kuwi dienggo layangan nganu, diwak-wak dienggo layangan ngisoran kuwi malah aku sing dipentungi nalika jaman semono ki anak emas soalé kono untuk duit. Akhirnya dilembuti ya. Ora salah dilembuti. Ora maksud iki piye ngono? Ora nganu tapi iki eling gak iso lali ngono kuwi lho. Apa jenenge? Ora ngungkit tapi gak iso lali. Oke iso lali. Arep aku terus tak lalekno gak iso lali. Spontan to namanya. Spontan sama. Spontan diterusne. Gak iso lali. Gak kok dendam tapi aku gak iso lali. Pokoknya pas biasanya bancaan ning ngene apa? Ning ngene gerdi apa? Gapura ke lho. Nganu campur bawur. Iya. Iya campur bawur. Ning kono ya enak. Enak kono cek kental ngono kuwi. Adine ning kene tapi gak cara yo, Dik, apa? Gawe sing debok diputer-puter terus kayak Ambil lo. Ambeng enak kene. Enak Dik. Nek kondangane sendang yo. Ngono kuwi. Oh iya ya enak ya. Kadang yo ana sing gawe ngene kadang yo tumbuh kadang yo tumbuh sik. Kadang yo akeh dok. Disogok ning. Biyen iki Pak ku yo Mas, lah saiki wong encek jenenge. Yo encek. Encek ra sing gopreng kabeh Mas. Nek debok ku yo bener encek ngono kadang. Encek debok. Kene nek wong mati iki cek ngambu kuwi encek. Kene gak kene bancaan apa kono encek. Yo debok karo pring kuwi tadi. Kira yo pegawai iki ya encek ngono kok nek debok kan kumbu ngene Mas durung ngono yo. Nek encek kan klemer. Kene cek ngambu kuwi. Lho kilo guys. Mine guys. Esel, enak ya tak golekane aku ketok duit. Berembak apa mini ngene tok ae guys. Soale apa sing keringnya wis kayak kecap. Jadi ben campur mantep. Mantep. Payek dari di. Terus tahu sama tempe kemarin sudah digoreng DC. Siap-siap. Iku karek gawe urap-urap. Urap-urap ke. Kok video iki kok didone kabeh sak urape. Sak ngene ngono. Karo kiko to nek iso to. Adewe cermo dhewekne lha engko bungkus kuwi gedung jati. Kudu enek TikTok e. Oke. Ben viral nek. Sap. Cukuruku.
Nomine dadi GS Mbak Nabung. Iku bolak-balik ngene. Saman mesti yo pengen tapi sing merantau-merantau. Waduh, berkah kadang jati. Enak sekali. Mesti golekno Pak Su, guys. Itu Pak Su golekno. Walah wakeh. Kondi, Dik? Ning golek, Dik? Kok jadi kok ngene Pasti Napura ya. Napura. Mana lho pasir iki mana sitok-sitok ngomongnya. Walah. Iki kanggo urape guys, iki urape iki kulupe iki enek kacang. Terus cambah dawa, cambah cilik. Terus enek godhong singkong karo godhong bayung. Iki urape. Kok ngawi. Karo wortel. Wortel. Apa enek wortel lebaran. Tuh. Wortelnya mentah kali. Nek wortelnya lebaran. Kriuk-kriuk nek dimatengno masak. Cemlekit. Lah urape sak menyembuhane wis ana. Lah iki emang jenengan malah ngakon ngimbo mie sakbel. Lah kok kurang tiba wis akeh gitu lho, guys. Urape lengkap enek bayung, enek godhong telo sapah, kacang, capar, campur-campur dadi cok iki lho. Yang mana makanannya kembali? Makan. Ya Allah, ya Allah. Masak banget, guys. Aku desi. Mandi. Apa yang dicoba? Wayahe genti kering tempe campur tahu. Kalau guys dioseng-oseng guys. Ini lho, gimang pokok ki sing masak ki dhisik and Mbak Ana. Iya ta. Aduh dong. Senggol HP-ne goyang, guys. Warnane ayune. Kok Mbak Ana ki lan abang nek ijo nek coklat. Iya ta, guys. Keringnya piye? Bayani ya warnane ya, apik ya. Pas ngono ya ora kabangen ya. Ya gak putih. Terus ya enak. Nah, nak. Kurang ajar atau kurang. Wis to. Kok rupane ketok enak. Yo ki urape dadi, guys, ndang muluk dhewe-dhewe ndang. Ndado muluk dhewe-dhewe kajange godhong jati ndado mek. Ndado go bali ndado mek dhewe-dhewe. Segane rumah tangga yang bukan muluk dhewe iki lho. Ndado muluk dhewe-dhewe. Kabeh dikeki bumbu Mbak Ana, guys, penyedap. Raiko. Raiko. Wes karena adang tok soalnya mak aku pesen mateng dadi. Wisan karena jenang tok yo. Karena jenang abang putih, guys, jenang Sengkolo nek ning daerah Budoda apa jeneng abang putih jenang Sengkolo ngono iki, guys. Ya kuwi tolak balak iki niate iki pokok iki syukuran bae wis balik ning rumah sakit yo. Beda desa beda cara. Neng kene yo ge enak. Tenan. Neng kene iki ngene iki ge enak. Enake ning Jawa Timuran, guys. Neng kene gak corong ngene iki. Iki wis mulai ya wis mulai ngono. Nek iki kan comono kan mbae kan maksud iki lorone iki kan gak loro. Piye ya ngono kuwi jenenge. Gak loro maksudnya loro apa kan mergo kena alangan ngono maksudnya. Iki kan kecelakaan bae dadi makane dibancaki ngono, guys. Lah tradisi ngene iki aku sing dudo Ibu Arin matur suwun sangat kanggo Bu Arin ya. Didoi ngene iki, guys. Dadine terus ya dijalani, dilakoni wong iki kan niate kan sedekah, guys. Ngene iki syukuran apa indungane apa jenenge nyukuri mbae, maksud nyukuri dalam arti alhamdulillah wis mulai ke rumah sakit terus karek marine ilang sawane karek sehate. Pokok beda desa mawa cara, guys, yo. Kerengi menggoda seliru. Tempene nek ngiris yo gede-gede. Gemoy-gemoy. Terus mbak enak. Lanjut ya. Ndang sampean yo. Kok diskono wong tengah-tengah ya. Enak-enak. Wong masak bumbu desa. Dunia akhirat iki kabeh kok. Mosok ora enak. Enak-enak. Kandhani kok.
Ora enak kuwi lek dibumboni uyah tok. Wong ki dibumboni jangkep kok ora enak ki lho. Bumbuhe Gak ada santannya mas. Jangkep. Kalau ada santannya malah gelap. wis ngene ae. Gak usah santen-santenan mah kolesterol. Gak meresap gak garing. Jenenge kering yo garing ya mas. Lah yo ki wis ki wong tempe nenek goreng lho yo ora garing banget. Wis Iya, iki. santen nih. Wis mantep. Ayo.